L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Papan sosial, telulas di menei pantuan. Ora namung masyarakat Suriname di menei pantuan, uko papan sosial di menei. Ono ing proyek landelike distribusi van noodhulp paketen, ono ing dina Selasa tanggal 6 Juli tahun 2021, papan sosial telulas wis di menehi bantuan. Papriksan kanggo barang basis ono daerah kemuwene di Kerengi. Badan Pamriksan Ekonomi songko Kementerian Ekonomi Sesaken, ACD, ono dino Selasa tanggal 6 Juli tahun 2021 menyang ono daerah kemuwene kanggo kawian biasane. Pamriksa kuwi wis dimiwiti kanggo meriksa sing kering kanggo sing duweni toko-toko. Kanggo meriksa kawian ono akeh kesalahan. Macem-macem produk kaya dene brownen, gula abang lan putih, sosis, roti, bawang putih lan uyah rekane ora podo disalap. Sing tanggung jawab wis dituduhake ragat-ragate kudu dibenerake. Kanggo meriksa rego iku kejanane namung ndelokke ragat-ragate basis huderen. Negara Suriname kudu mbayar utangan sing wigati kanggo sapa? Oppenheimer bondholders iku sing wigati sing kudu dibayar kira-kira US dollar 675 juta lan anak-anakan kira-kira 10%. Uga Central Bank van Suriname IDB lan negara Cina. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname.